Jamu godhonge lumbu suwe ora ketemu pisan gawe rindu suwe ora jamu godhonge mendiran suwe ora ketemu pisan hei satrio Kang Budi Laksana ya iki kami sedene samu kok Bayit po yun. Iki katone sing ning Sapitri kae ya Mas Wiro. Wah, sing ngendaki ya kono iki kaya aku tepung. Ya iki sing jenenge Prasutri ya iki lho, Ger. Eling rikala jaman semono ya. Saiki awak dhewe ora kaget. Ya bisa to Pak Tri. Iki mau Pak Miru nono apa ora? Wonge ora rawuh. Mbah tolong kali turi. Kepenak Mas Begar goyangan itu. Ayo
Yo. Mimi dhisik lan durunge tarung awake dhisik gasamu ya. Iyo sira bakal pamit marang biyung mung sajroning malah bakal badhe ambela tanah dewa atu bela negara ya mak pun kula sampun galingan bakal jenengan tumuju sajroning talagan ya jangan lampung-lampung isa nang sampeyan ya ora kamu kanthi ganti bakal anggere dari kota gajah kang lancar apa sak deling Jawa Pak. Wah, ayo. Wis. Oh, sawung rono ya Pak. Golek. Iki Pak golek jamu. Cucek kucel Pak. Nangke mere yang titip. Ya iki kan ganti golek saka nira. Wah, ya cah loro iki aku pancen musuhe bebuyutan ya Pak. Musuhe bebuyutan, Ger. Saiki awake padha lemu-lemu. Biyen kali kori kono jaman semono sak biting-biting Pak. Saiki wis padha kaya iki Pak. Mati dene aku waduh kowe. Mati meneh. Siji-siji aku wis ngrampunge ning aku ya tetep ora bisa masne. Aku tak yo iki paling marang sang ibuku. Tumuju ngrampunge sakabeh dewa mati putra. Nuswana bangsa lan ya. Ya iki sing jenenge Mas Budi. Ya, bocah cilik-cilik padha minggir. Ayo. Goyang,